lah Bu Kesi ini meneh Bu Kesi Pak Anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Nek kan sampean kedah nulas kalian panjenengan Pak Cahyo, iso romantis, iso harmonis kalian kan golek-golek laos. Ya di supermarket kok golek laos komplit, golek laos ra ono. Sampean kok iso ngono. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1000. Ya niku wonten nuntuke. Oh, alah nggone bapake kakean kuwi. Ngene bapake kakean kuwi piye? Ngono lho. Lah apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene iki. Lah kan iki lho padha ae. Mosok wong ngantek nuntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho alah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan. Nggih, tenge dikekrek. Operasi sesar. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan iki lak disesar to. Lho jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ya ana lho bar disesar jaite kerapeten. Terus malah HP pipis angel kabeh. Disesar niku wetenge sing dijahit mboten sing wetenge. Lah bagine muntir terus maro rene tembul. Lah kok iso iki piye? Apa? Ketemu kudu salaman sih. Alhamdulillah pripun Pak Wartose sehat Pak. Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk baroke panjenengan kula sehat. Nggih, nggih. Matur nuwun matur. Pun kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula derek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan panjenengan nggih kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras dhisik. Lah waras niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Ojo kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo. Lho nggih kula tetep semangat. Napa boleh rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Mila saking menika kedadipun contoh. Ora kasil salaman mbek kono ya mbek Watu Azharawat to. Kok kaya Watu Azharawat iku pripun to, Pak? Salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya rum. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo ndereke Pak Cahyo. Ngoten lho. Dalang mudale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki ada Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong iki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi iki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling. Berarti wis apal karo jenengan. Apal iki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Mriku nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono.
Kok jadi film yang santai lho. Oh, biyen yo ganteng kok le. Lah sampean biyen ganteng. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon iki kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir nggone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Julang perasaan jenengan sak sampunipun saged mirsani kawontenan tutuk giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis Pak. Kok saged ngoten iki goro-goro kan manggone ning gone PG Rejo Agung baru. Dibengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gedhe-gedhe kok ora ketok ngantek nggawa ancik-ancik mau. Lah gara-gara sapa dik niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom wis ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe karo biringan tebu. Lah kok iso milih sing pinggir dhewe nek sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu. Syuh sampean kok sak kewes gandus pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Mas? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggih swara. Wah, sak riyen iki pedhot kabeh. Kaya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Julang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Lho, sebabe? Ha nyindene ning gone panasan ora omang terop sambil bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Julang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake kok. Ora masalah. Oh, Bu Kesi ini meneh Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Julang niki Pak Cahyo. Kali garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kae ra romantis. Lah, kok gandeng terus. Lah kene tak tolong jukuki sembarang ya. Lah nek buka kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Barang bojoku sini lho. Lah dagelan rondo kondang. Di bojo ning swalayan puring nganti satpam domoro we. Jebule golek laos. Ya supermarket kok golek laos komplit, golek laos ra ono. Sampeyan kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah betul. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Mbak Sinden urung ana pabrik kene wis ana. Sampeyan yo urung lahir ya? Lho alah aku wis ning pucuke pelem. Rasane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya iki ketingale yo wah piyaine langsung ning jebule makme aki. Kok 200 iku ning awak sinden iso kothok kabeh. Sindene Pak Cahyo niki lho Mas. Yo Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing ndi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Ora enek nom kabeh. Loro iku yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha kuwi sapa? Lho sing dene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke roh dhewe dasere teng klewer. Ampe salin aku ngantek pangkling lho. Bareng gek metu kaya widodari.
Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki anggere sansaya rapet kualitas apik regane larang. Walah tenang ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokan selawe sambil kae. Tanggo lagi. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Kan mau sing dilem kok bukesi. Upamane Mas Julang jenengan duwe garwa kaya bukesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya bukesi ngono piye jajal? Ketoke ora mungkin. Sing jenenge upama iki piye to? Nun sewu lho Pak, kula nek bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Aku lho cemburunan kok nek aku bento. Wong becing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Cina. Lah. Tuntunan ter ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tunggale, Mbak. Ngoten iki. Darah iki ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Sing tunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kan Istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Tapi iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng moto melek niku jebule depan-depan padha mangape lho, Pak. Yo oyo-oyokan angin. Rayane. Aku yo sesek dekne yo sesek. Ning alhamdulillah tanggapan rodok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. kok begel iku piye to? Sing diguntuhi lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rego larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki kok nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok. Wah, kami kaya pot ngono. Kalau tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki. Waluh, Piye Pak piye? aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Dan iki begele iki lho tak coplokno. Kok coplok? Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ra ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ra ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Sagone Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso. Ya ngene Singapura. Rai nomor loro Mas sing penting iki kayane. Waduh. Leleng tenan iki. Gowo ning Singapura. Gone Singapura. Arep nyepot Dokter bareng. telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dicelepas. Kok pas kandung kantil iku piye to? Maksudnya gak bisa dicoplok kadung nemplek gitu. Udah nempel Tidak bisa dilepas ini gimana Mas Julang. Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pun dicopot sandase aku. Gak mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo pikir rejo agung. Lah pripun? Tak napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk begini ki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk pikir jagung. Kene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondangan kaya apa nek ora ono sing nanggap ngowo Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ora ono tebune ku lho runtung-runtung ning ngono nganggo. Mulane bersyukur berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah rasa, sedekah rasa dana rasa. Apa meneh nyawang sinden-sinden iki. Piye. Wes ora gua belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Warnanya sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah nek sing niki sing Niki tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. ngetut. Kok wae ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrangos ngeten umpamane ngetut piye?
Lah Mas, Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing diguyuk gak raine wae ya. Lho lah. Kan aja tahu lho. Apa? Bersani sedaya ulur-ulur lho, Pak. Lho sak saru piye to? Lho, lah kok sing dinggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha elek dadi bojone sing dinggo ki gak raine. Lah apa? Salah ya. Apa meneh karo walah. Rupe Pak Cahyokku tadi ki bingungke. Kok bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus Mun sewu Pak iki dalange iki Pak Yoyo. Boten Pak Cahyokku tadi balik metu. terus Telepon Pak Samsul, Pak pripun to sarepe kok teng mriku dalange Pak Cahyokku tadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Ijane ya Yoyo apa Cahyokku tadi. Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahya Kuntadi ning akrabe wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok nak awakmu dianak jenakno sing jenenge loro. sing jenenge lho. Ya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sok akeh mumet. Kok utangan Piye? Nama peminjam Cahyokku tadi barang ditagih tanggane iki dalem Pak Cahyo mboten iki dalem ora yoyo. Ate nagih melok mumet ngono. Iki awake dhewe iki tanpa guna. Awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong nyawang aku kaya rugrah ana. Lah iya. Sampeyan kula beleni kanca. Sing pundi? Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Medion Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Mbak Dian Munasira. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri luwih sik. Yuk, dadah. Mbak Dian sing pundi niki? Dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Dolan. Nun sewu mak sange ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasilnya manggeblak lanang. Lah piye napa? Ha ning gone TV hasil USG ku gambare bayi rambut tok, Mbak. Mosok wis ngono iya. Lho petugasnya ki petugas ya. Kleru lek WSG kleru kuwi. Boten kleru ngoten. Petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kan. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki muncul ora mungkin to Le. Lho petugas iki piye? Aku muring-muring karo petugasnya pripun iki hasilnya kok ngeten. Jebule petugasnya lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Loh, jebule petugasnya iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane Kurang mendur, barang mendur lagi kotak ini janenya laki-laki. Sehat. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Barang ngono ku doktere apa petugas apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni-muni. Nun sewu bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dewe-dewe muni ngono. Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya. Iya, kok motor-motor dhewe-dhewe. Semua itu harus disyukuri. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayike niku wonten untuke. Oh, ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Ngene bapake kakean ku piye? Ngono lho. Ngantek nglumpuk ning kene iki. Lah kan iki lho padha ae. Mosok wong ngantek nguntuk barang. Nggih wonten untuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Bani ketuban.
Tuban apa Lamongan to Pak Kayu? Banyu ke Tuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lairan iki lho, ben kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora buka-buka iki, Pak. Sindan iki. Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iku bentuke terus nganti piye yo? Kaya modane kaya wah, iki kok wae. Makau. Bareng lanjut kata-kata wah. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka papat, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra tenggol kabeh. Dirul papat, ngembe 40 Mbak, dirul papat, 5 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan. Nggih, tenge dikekrek. Operasi sesar. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan iki lak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho bar disesar jaite kerapeten. Terus malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten Wetenge Lah bagine muntir terus maro rene tembul. Lah kok iso iki piye? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah biyen urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu ngarani wong dalane elek, mak iku digendong bapak ora aku ceblok ning kebunan ngene. Pengintan. Mbak Dian, saat gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pikir Jagung. Iki yang Mbak Dion. Ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak aku mau sing ngajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. ini kira tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahya lagi, Amin. tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah muni Pak Cahya tok aku rambut saking. Mungkin jenengan usul Pak Cahya. Ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking mbahno kulit petung rejo Muntara Nabi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu sambung wanci dalu katresnan sejati. Nggih, wau sampun. Rondo kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki sambung wanci dalu. Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. Ayo Chandra. Salah. Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kemeruh. Lah, aku seneng sing ngono kuwi nganti ngimpi-ngimpi kok, Pak. Baik. Ah, sinden loro kabeh mesin ya malah. Nun sewu, piyai loro nun sewu. Piye, Pak? Pun kemi ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau di bojo ayu tur model ngene iki. Oh, ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kali sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki dhisik, jenengan umur pira? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake umur 34 ya. Iya. Sing anak barat. Sing anak barat, sing anak nomor loro. Oh, anak barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendembako. Gara-gara apa? Lambo ibu terjuntal dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmini anaknya. Pengintan. Mbok itu kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipunaturaken. Sambung wanci dalu Mbak Dian riyen, Mbak.
suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merangkas kowe. Mbak Sandra Mulia. Aja kalahno. Kudu sing apik ya, Sing Mas. apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rek aku bojomu ya. Lah aja nek rek kae tenanan ngono wae ta. Ma, aku bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono wong salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono nandang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Tur yo ora pantes mamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten pantes. Mbak ini kan pantes. Aku yo rada apa? Rada member ngono kuwi ya jajal lah koyo ngono kuwi jajal. Nggih, gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tak ngerti. Bapak Ibu, kula kali rek dolang niki cocok napa mboten? Boten. Alah terus sing muni atine elek. Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok ya. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting dihilate niku. Iya Mbak Sandra, iya. Sing apik. Pipine halus sing ngene. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terakhir pertama keri wis ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nek giwang. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lha kok saya mengisor? Aku iki kero kok no. Amin. Ora apa-apa. Bros kok iso meli-meli. Ya ta matane. Yo. Kero no. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira pasoncane kurang munggah iki. Terus jenengan Mbak, terus jenengan buat cocok. Lah Iya iya. toh, Mas. Aku arep buat batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya Ya paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong iki wis ngerti aku nek aku biyen iki dadi kian santang. kok ngono meneh. Kaya ngene iki siap sopan. Ah, lagi ya. Kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye. Seneng omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kok. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya toh? Aku wedi kono kok nduk, aku melu omahe kono. Saya nunut. Ayo. Tenang. Ayo to sambung rasa. Ayo. Wanci Kene ya. Ya. Jane iki mau bermangan apa? Apa to? Wis seru bermangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau disuguhi godhong pelembarang kowe. Layak lho ya kaya pedes. Wes, ayo ya nak. Blek. Wes, blek. Ah, ngene kok tak mbok 50 ya. Ayune kaya ngono Sampai 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wae to, Mas.
Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Oh, empuk. Rasanya kayak apa ya? Rasanya kayak apa? Malah Empuk ya. Nak wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah ya kok. Kok pengapesan dinunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah ya to lagi dienggo watuk ya mencolot. Ya. Ya nah. Ngerti dhewe. Nono ingkang rubeda nyunta tresna nadyan mung srana piranti Mbakne Mbak Dian Munasira. Yo. Mbak Sira. gambarmu uga Yoga-yoga kanca-kanca kompak tenan. Wah, ini transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Wah, Nggih. Panjenengan sampun dados ciri khasipun panitia Pinggir Rejo Agung nggih nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Nggih. piye maneh entek sing iso urip bareng kok Mas. Kok iso? Dadi belengko nek jenengan ajeng konturan sarapan. Ya ini bijaksana kok ya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Nggih. Ya, telase. Mendah boyo yen urip lan mandika Putri Sulistya
Matur sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi.